Kok udah bocah ya, Song? Kok lo? Ayo diajak. Ciprat. Yo, ayo. Beres. Undangan wis semebar kabeh, wis dumno. Kari cukup cateringan. Hah? Taijan. Kae. Woi, Turu. Piye? Ayo malaku. Ibang turu gini iki kaya gombal. Untuk cateringan dikon Pak RT. Yuk. Aku abot kabeh, Jon, iki mati kabeh. Samurat kumat. Kowe kan agak penyakitan. Abot. Padahal aku dikedit Pak RT 400. Tak bagi karo kowe 200-an. Malah penyakitan ya wis. Ya becek. Woi, sehat aku Jon. Sehat aku iki sehat. Piye? Terus piye iki kok? Ket kalah karo duwe. Orang sik ngusung ini nganggo apa iki? Dibongkok apa kepiye? Iso berarti. Lah piro? Kowe iso melu iki. Iso sehat iki aku. Sehat iki. Terus ini gampang. Piye? Wis sokone Cak. Alah, ora tau oleh. Aku winginane nyileh. Ora tau oleh alasane macem-macem, wis ora usah. Ngene iki lho kecil. Piye? Gatel, Jon. Wis, Ngomong apa ta ngomong? pengen melaranda nih. Ini. Masuk ora. Baiklah. Gas. Angkat. Ciprat. Pak. Ngombro wis selesai. Ngechat. Balik anyar neh. Bisa ah. Hei, Cak. Hei, Song. Kopi. Tuh, oke. Iya maksudnya. Iya, Nyone ketok enak. enak ah. Loh, Mbak Wan. Kedoyan ta? weteng kabeh bang. Barang kok mlebu. Yes. Silapo cah layon. Anu. Cek ra alah. Baik tigo. Nane. Kae ning pasar. Iya Song, iki Song. Kok magep yedang depan di pasar bocah. Bancani, ngeciprat kono. Ayo. Cerdas ya. Ngombe kopi sik. Wen ayo dang e. Gua. Ya. Terus e. Wes rumah. Ayo, ngeciprat.
poso. Ngeleh. Jane tubasno napa? Tubasno jajan. Yo, tak tubasno jajan. Dene nang omah yo. Pak, John. Coba, ojo goyang-goyang. Ame mangan angin iki lho. Oh, John. John. Ganjel, John. Padon ae. Kalau ning ngarepan omahe. Duh, lah iki ya. Ini Jamal iki mau jebule. Kira nek sapa? Spesial bandeng presto, juana asli. JM Catering, Jurang Gang Songo RT 1 RW 3. Wah, Macak, lebu. Bangun. Bro. TV, piye kabare? alhamdulillah. Piye, Bro? Piye. Ora masak iki? Wis bar. Wis bar Wis masak. kabeh. Ono pacakane ora iki, Cak? Golek pacaan. Loh, ono. Macam bacaan. Era. Ora ngono, Bro. Ayo. Dikira jaluki ra. Ora apa-apa. Lagi ya? Ora ya. Ya ono. Gadeng presto. Cocok. Rumus di stol pisan. Iya. Nah, iki bajal iki. Oh, dicipi. Nah. Bro, sikat. Nyacak. Sikat. Empuk, Bro. Wah, iki jeno godhong khas iki, godhong anu kuwi. Dupring. Godhong pring. Godhong pring. Godhong pring apa pangan enak, Bro? Enak ngono iku di presto aja digoreng. Oh, era godhong pring di presto. Empuk, Bro. Pinter macam. Rine iki empuk rine. Iso kaya bandeng. Lah iya. Ayo. Nah, ya. Cocok, Bro. Dinggo acara kajakan Ya iya. Tapi sego piye? Cocok ora? Wah. Repot iki, Mas. Lulu. Meneng jawab. Aja kesuwen, aja kesuwen. Yo gaji kan cacing kan. Ayo akhirnya. Mau temenan tah ngapusi. Temenan aja. Lho akhir juga. Wah, segane kena sithik no. Apa Mas? Pelayon bocah cilik. Kok dia? Ke pasar Mas, bas jajan. Jeh rame ta? Jeh rame ya Mas wong pasar. Maksude pasar kono mau ijo ana wong do hubungan. Yo isih Mas wong pasar kok. Ngene lho ya. Ngerti Mbahku ra? Ngerti Mas? Piye, jeno pasar? Wong iki kok do lucu-lucu, wong wis tinggal ning pasar. Piye, Cang? Dah malah ngaluk. Ayo. Wes ayo, Sang. Ayo. Cek. Apa? Lah kan wis ditinggal kabeh, Cak. Oh iya, Re. Tinggal kabeh ha, Sang. Ayo. Siap TV dikeluk iki. Ayo. Diteri. Kita bikin perhitungan. Ayo, matematika iki. Ayo, ngeciprat. Carane nggih piye? Prosesnya suwi. Suwi. Luru godhong pring rekan Bang lor kono. Salas. Godhong pring wis angel kok kene. Ini nek digeti godhong-godhong gedang ra gelem ya? Ayo. Godhong pring. Nah, tenis penggaweane Jan. Mudeng. Ilmune iku. Wes bandenge. Tem kurang sih. Nek bandenge iku kok juwono. Kira ana sing apik rasane. Oh, enak. Enak ra? Gurih. Enak. Bandeng juwono asli. Udah temenan. Akeh iki yo. Sing pesen-pesen iki. Wah, alhamdulillah. Tanggalan full kaya ngene Mbah Yai. Wah. Iki wae yang pesen. Yo, tanggo-tanggo yo ono, tanggo desa yo ono. Ono sing luar kota yo ono.
Wis esuk kirim mayong ya ono. Wis alhamdulillah. Ya Dicacak iki toko-toko kabari kabeh. ya Nek ana pesenan tetep stok kudune yo rene. Memberdayakan UMKM masyarakat sekitar. Pak Jamal Pak Jamal Bandeng Presto. Gang Songo Desa Jurang. Lho. Kudu-kudu akeh bersyukur niku, Bro. Iya bener. Rezeki makan. Ya alhamdulillah. Sedekah diberdayakan. Nah, ana cacah yatim, cah cilik-cilik niku lungi. Ya insyaallah. Aja mak lungi buntute, lungi dhuwit. Buntute ya. Ya. Siap. Iki ora banding tok sing enak. Terus Teleke enak kok. ketoke lho ya. Kandeng iwak laut sembarange halal. Halal kabeh. Iki jenenge kinco. Kinco. Nah, iki. Nek sing harene pahit-pahit sedep iku. Pahit-pahit enco. Pahit-pahit sedep iku kinco. Nak pahit-pahit gelakno. Sing ngerti kanca. Coba. Coba iki bulet yo. Sithik. Kincone ya. Wah iya. Wah udah iki sego anget. Wah enak iki Jon. Cocok. Adil daging ora sing buah. Teleke le payu. Ini ngomong-ngomong anu, Bro. Pesanane PRT dadi ta, Bro? Nanti pesene ku sok minggu ngarep kok, ora minggu iki kok. Wis kok ono sapa mau. Ndek inget bengi ku PRT ngomong. Dukukke cateringku nggone Om Jamal. Terus dina Minggu. Ya aku rene ah dina iki. Gak songkro barang kok. Dinane ku minggu buri, tak minggu iki. Tapi iki aku yo persiapan lah, piye ta? Info kok iso. Ini, Bro. Tak balik sik. Seminggu harap tak rene. Wah, iku salah kok. Iya. Tewas nyawa songkro 100 juta. Iki wis diniat bisa takone ae digomlek. Iya, itu. Gak piye dak ngeterke somprone cak. Mulai. Tak. Apa? Jangan gua aja tak jungke. Mang. Gak harus kutik uang acara kasih jong. Wes tenang wae, aku kok tak ewangi. Iki ada ngomong nek kesalahan teknis ngono dibatalke. Tenan ya wangi lho. Yo tak ewangi. Wah, akeh kamu sepal tuh. Yo sapa apa tak ewangi tenang-tenang. Asli ya? Asli iki. Kok udah bocah ya, Sam? Kok lho. Ayo diajak. Cepat. Berarti uangnya, Sam? Kayak ngetan kok mau kok. Turun mana ya? Ayo. Berarti Sang, rano uangnya. Ku. Titeni agar ketemu. Wes ya, balik. Ayo dulur neh. Saman. Manco. Ayo, betul. Wes rasa numpak kowe? Ora. Yes, ayo. Sok aku. Kok uangnya? Woi, mandut. Cepat.